Sih pelok barang aja. Dibawani menapa melangsung? Langsung mawon. Oh, langsung. Oke, nggih. Buka celuk. Siap. Oke, buka celuk. Mangga jeneng gula. Dados.
Mbak Enggar. Jumeneng, Mbak. Jumeneng. Sepoti. Yuk. Wilujeng Encing. Wilujeng Encing, Mas Akbar. Masih semangat toh? Tasik, Nuansa benjing, biru. libur oe. Loh, libur, aku sing masuk. Santai wae iki pentas ning instansi tur karo dene malam Senin engko tak rampungke gase. Oh, ngoten. Nggih, Mas Dewi biasanya 3:30. Engko jam 5. Oh. Jam 5 wi gasik berarti. Heeh. Tak golekne gandengan. Oh. Sinten? Iki anu teko lho, Mas Nanang iki. Datang pundi? Wo duduk kursi saiki ora gelem munggah panggung. Ndi Nang? Ayo rene yo. Mas Nanang ndi? Mas Nanang tunanetra? Iya. Sampun kondur menapa tasik? Oke lho, Oh, nggih. Ben ana kancane ompong. Iya. Mumpung aku gak enek wonge to. Heeh. Sinten? Nanang to. Aja, aja. Wah lah iki, tang deng tang deng tang deng tang deng tang deng tang deng. Sayang anak. Ah iya Mas Nanang. Rodok rene. Piye iki? Ayo karo Bunda. Lah, hati-hati. Amit niki mie. Aku nyawang Enggar sampai dalane kliwat kabeh. Ini iki yo gara-gara kowe. Ngene iki lho. Dope pedhot tak jek sempet kemlinti lho. Iki nek gak Enggar enek ngene iki. Cah sitok kene. Nggih. Terus pundi Mas Nanang pawartosipun? Alhamdulillah sae. Alhamdulillah sae. Sik, kowe mau ngecat aku apa? Oh, sinten nanti kau? Oh, sing mau lho sing nyembang wano wayu mau. Sing ndi? Sing nembang apa? Jenang gula mau. Sapa ta mau? Sing ndi to? Sing ndi? Lali aku. Wis tuwek ngene-ngene gampang lalinan Mas. Yona, zona nyaman wi. Aku mbah wis tuwek ngene iki boleh lalinan model ya ndak kan. Umure Mas Nanang iki pinten to, Mas? 30. Bayo, jane wayahe ngedu lho kuwi. Lah nggih. Sik golek rondo sing cedhak gone sampeane gak masalah Mas. Tenang. Nyapa golek rondo? Ya ora masalah wi malah penak wis pengalaman kok. Tegese iki ngerti lho. Anu lho, kebaya merah. Tegese iki maksudnya pengalaman cara masak, barang iki wis ndak ngamarai. Oh, ngono. Udah usah punya pikiran yang negatif. Tapi kalau nek ninggalin jenengan kudu negatif ae. Kok geding aku lho. Ngono tak terke mulih lho ngene. Anu lho, teko omah. Madiun Ngawi. Oke, siap. Oke. Madiun Ngawi Pak Tres. Yo angkat yo. Sini Mas Nanang. Cedak Yola. Kene lho. Gak, aku nang kene aku wedi aku Yola lemu. Yola lemu lho, sejak kapan Yola lemu? Apa aku sing anu? Sing jenengan niwasi Yola apa Huparsinam? Mbuh, udah ketara. Wong nyawang wit kok iso. Apa arep gandrung wit. Ya Allah, gemes aku boleh. Lho. Gemes karo wit. Ya ndak no Mas yo. Iya. Suwi ade ora pethuk lho Mas Nanang ya. Iya. Lama tidak jumpa. Ora tahu pethuk tapi panggah dekat di hati. Iya. Sik. Betul. Facebookmu apa Mas Nanang? Panggah. Apa jenenge ke? Nanang PC. Nanang merem. Oh, Nanang merem. Nanang merem. Mengopi karo aku Mbak Enggar mau. Niki datang pundi? Oh, ning warung ngono. Ori ngono. Bar ngombe kopi Mas Nanang mau ngomong ngene. Wah, bar ngombe kopi wah ning mripat iso mak piar. Diomong.
Sing piar Contone. ki apane aku ya. Mak piar dadi ki lho. Rasane piye? Mak piari piye rasane? Ya nyang mripate mak piar dadi kaya regenge kaya bengi ki ulang taune Nasdem. Ah, mendoakan apa? Ngono. Untuk Mendoakan apa? Nasdem ya Pokoknya semakin maju. ya wis pokoknya singkat padat semoga tetap maju jaya selama-lamanya. Amin. Yuk, Madiun Ngawi yuk. Madiun Ngawi. Dadeke. Sareng Mas Nanang. Asta Brata Media. Mbah Suka. Enggar. Weh. Oke. Ayo yuk. Asik. Ayo melek-melek yuk. Yo, ora yo lah. Lilir. Joget-joget yuk. Sebelas tahun.
Nggih, Mas Akbar. Ora akeh ning kanggo tuku kopi. Nggih, siap. Nggih. Nggih mugi-mugi sak bibaripun wayangan khususipun Bapak Ketua Nasdem niku wau namine sinten Mas Akbar? Pak Heri. Pak Heri. Wah, niku wau kula tingali saking layar lebar niku wau kadose piyantune ganteng. Wah, aku delok dompetku kok sedih aku. Lah teng napa? Isine catetan. Ora. Mriki Mas Nanang. Oke. Anu dituntun. Rene ya. Iya. Bedelane Padang lagi. Amin. Nggih. Nggo tuku kopi. Nggih, terima kasih. Sing tekan aku warnane apa kuwi? Abang. Wah. Oh, ngerti. Terima kasih Mas Akbar. Nggih, mendoakan apa untuk Partai Nasdem Mas Nanang? Semoga Nasdem tetap jaya selamanya. Amin. Dan khususnya Bapak Ketua dan anggotanya sehat walafiat. Donga kagem kula Mas Nanang. Nggih. Napa ndongakne napa? Oh, nek Mas Akbar otomatis dongane mugi-mugi panggah ganteng sehat walafiat. Amin. Ngoten. Monggo. Amin nggih. Nggih. Ya. Pun makasih Mas Nanang nggih. Amin. Makasih Mas Nanang. Sembah nuwun. Nggih. Ayo Mas Gareng iki wis setengah telu iki nyuwun pangapura iki rampunge ora iso isuk-isuk mergo krana sesuk isuk isih ana pakaryan diagung pangaksamane ya ayo nutuke lakon ya. Angin hamidin milih Karo
perkara ya kuwi restorasi Indonesia kang sarta gerakan perubahan apa meneh hashtag merajut kebangsaan merawat kemanusiaan mengko karben dijlentrehke karo sapa ya kelawan Kang Mas awake dhewe Kang Mas Yogi Dirgantara ngono mau yayine kan durung sambutan nek ora kleru ya mengko karben munggah panggung kene guyon gegojekan bareng-bareng luar biasa iki uga Pak Anto Prapungkajaya ngono SEMM Ketua Komisi 3 DPRD Kabupaten Kediri fraksi Nasdem ngono pareng rawuh ngono luar biasa matur nuwun wis diberkahi iki oke banget kok sing kepareng rawuh mangestoni awake dhewe ya karo tambah dulur iya iki aku diceting karo sapa karo Mas Agus Dalbo iki kanca-kanca pengerawit arep itu hadiah iki mengko pun kula siapne kaos damel panjak 30 kaos lha iki untuk kaos 30 kaos Alpan aja arep-arep sing awake lemu-lemu aja arep-arep ya ya luar biasa yo ngaturake bintang tamu ki sing ditunggu-tunggu kudu lumaku sing dianti-anti kudu dadi bukti Dik Niken Salindri ayo diaturi jumeneng menyapa para warga masyarakat kang sarta para sentana kang lenggah ing fraksi Partai Nasdem untuk menghibur dan memeriahkan suasana pada malam hari ini ngono disepoti ayo monggo Dik Niken Salindri katuran jumeneng ayo ben saya regeng yuk monggo Dik ya Wilujeng dalu selamat malam Dik Niken Salindri. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang sing bagus dhewe ndak enek tunggale. Nggih. Bagaimana kabarnya? Bagaimana? Alhamdulillah kabar baik. Bagaimana dengan Dik Niken Salindri? Nggih, alhamdulillah pangestune Mas, sae sekeluarga. Amin. Kok ketoke jenengan kok kados lemes ngoten niku to, Mas? Mboten lemes niki semangat kok niki. Oh, semangat nggih. Kok ketoke radi-radi sakit ngono? Mboten sakit. Oh, mboten. Ora. Lah kok pucet, Mas? ora. Oh, mboten nggih. Nggih, alhamdulillah saged sowan teng pundi niki? Loh, Warut Jayeng. Nggih, teng Warut Jayeng dalam rangka acara Partai Nasdem yang ke-11 tahun. Hari ulang tahun. Nah, niki 11 tahun niku artinya kawelasan. Wow, 11 ki artine kawelasan. Nggih mugi-mugi kagem Partai Nasdem angsal kawelasan saking Gusti Allah. Terus diparingi welas asih saking Gusti Allah, tambah jaya, tambah gede, tambah sembarangi. Amin. Alhamdulillah seneng banget Dik. Seneng banget Mas, niki sing mirsani nggih kuwatah Bapak. Amin. Acarane dasare ya wiwit tahun winginane dan tahun iki selalu ada peningkatan. Nah, tahun lalu adanya pandemi Covid-19 Partai Nasdem uga nanggap wayang melalui virtual. Dulu kan jenengan nggih ikut andil memeriahkan. Teng Sanggar Astabrata. Nggih. Lah sakniki keadaan pun normal digelar secara langsung. Oh nggih, riyen nggih kula nate niki dangdutan. Oh nggih. Mriki nggih. Oh nggih. Nggih. Nggih acarane Partai Nasdem. Iya, kayake. Oh nggih, kok kayake. Aku dhewe lali, pokoknya tahu kok Mas. Ngaturke panuwun, terima kasih. Nggih, matur suwun kagem sinten Mas?
Mas Yogi Dirgantara nggih. mosok pun lali. Oh nggih siap. Oh sampun salimano kali. Oh sampun. Nggih. Tiange nika to? Nggih, yang berkacamata. Sing kathah ya Mas sing berkacamata. Isih timur kok piyayine. Oh, tasik timur. Ah. Oh nggih siap. Nggih matur suwun kagem Mas Yogi. Mbak Mas Yogi Mas Dirgantara. Yogi sehat selalu panjang umur terus rezekine kathah barokah. Amin. Amin. Wah iki nuansane biru ketok semangat muda. Iya. Nah, Biru. luar biasa. Ayo Dik niken pengen ngaturke apa? Heeh. Tak aturi nembang sepisan dhisik mengko sadurunge Mas Yogi diaturi munggah Oh ana ing ngaten. panggung. Nggih cocok. Heeh, bawa apa sik sing nganggo bawa mengko ditibake langgam apa. Monggo kersa dibawani riyin. Langsung sing kasar mawon nggih Mas. Lho, nganggo bawa, nganggo bawa. Nggih, bawa belambiangan mawon. Oh ngaten nggih. Manut monggo. Sak mardikane penggalih. Ya. Ya. Monggo. Mampiat mayane man suwarane tanah endah gumalaring taman sari Noswantara Kong ya. Ah, iki mengko sing kepareng munggahing pepanggungan Ketua Nasdem Nganjuk Pak Heri Widianto mengko ya ngresaki
minggah wonten ing pepanggungan. Oh, nggih. Pun tak sembarang. Nggih. Lagu menika nggih kula aturaken Nggih. kanggo sapa? Iki kanggo Mbak Miranti Mayangsari. Oh, ngono. Iki go fraksi Nasdem. Wah, ya. Yuk didadekke lagune. Gerajakan. Oke, ya yuk, dados Gerajakan Banyuwangi Dik Niken Salindri. Ya yuk. bergoyang. Dalam rada diseserne. Aku lo ngomong mbek Mas kendang. Di apa? Diseserne. Diseserne apa sesekne? Disesekne. Sesekne. Ha, sesek senengane sing sesek iki. Sing rada banter, sing rada keras. Sing rada keras. Ayo Mas, buat gawe tenanan ki. Ya, Lek nganti shot tenan kita sawer sampean. Mergo wis kadung dek niki wis kadung maca cantik kok ya. Wis kadung. Masa ndongane nak ngelokne aku cantik. Ihir. Wis kadung kebayaan karo jarian. Biasanya aku ora tau dilem. Kemarin ngelem ya. Ora. Aku nek kebayaan ini iki lho, aku seneng. Saiki nak usume kebayaan karo jarian. Boleh pas aku lugasan berarti ndak seneng aku ngono. Oh ya seneng loh. Seneng loh. Ayo, lanjut yo. Haha, yo.
pesek guyu. Lungguh ning apa serapasirat sambur semburan karedomyan ambe mangan selonjoran anak wadon sirsiran ambe kedangan gending asli Banyuwangi sirsiran ambe kedangan gending asli Banyuwangi. Oke. Pun iki. Sampun. Oke, heeh. Sampun, Mas. Sampun. Wis lungguh. Ya urung no, lha iki sing ngancani mau undangan Nggih, sinten namine, Mas? Ketua Nasdem Nganjuk. Ketua Nasdem Nganjuk. Ya, Pak Heri Widianto. Pak Heri Widianto, terus Nah, katuran minggah wonten pepanggungan. Nah, Oh, biasanya nggih. nek siji munggah mengko kabeh melu munggah. Oh, nyeret begitu. nyeret liyane. Oh iya, monggo Pak Heri. Monggo Pak Heri Widianto ingkang lenggah Ketua Nasdem Nganjuk kula aturi minggah wonten pepanggungan. Yuk disepoti Gundul, gundul, Pak Col, Pak Heri gundul.